Betes. Gedang bem gede. Dites apa loro mripate. Iku tetes. Yuk. Deng. Plak plak. Wah. Wis mikir dia. Biasa bar tinggo Mbah Batrun mung dibenake sik ya. Santai-santai. Iya. Piye to, Mbah? Bocah kok sing ngene. Kowe iso ki ngono kuwi. Lah, angker ngono le cah cilik iso. Coba. Alah. Kowe awakmu iki. Mos aku iki. Deng iki. Alah, deng tok. Aja nganggo kendang sing iku, kok batikmu kok cedhak Eka sing gedhe kae. Ora cedhak karo Eka. Ya. Gambarmu kaya luwak angum. Kowe rene ngapa? Mau apa jeng tok? Deng. Iki denge luput malah wangkisane mok demek lho. Deng. Loh. Sik to tanganmu apa kelabur telek apa piye to jane? Nyekel denge kok nang deng. Ya deng. Sik muni deng ra iso. Deng, warai kah? Diwarai kah? Warai deng. Nah, ngono kuwi deng. Loh. Wes, saiki sing ngendang Eka, kira-kira langgam apa iki mau? Podang kuning. Oh nggih, langgam podang kuning. Sing nembang saiki tak dapukke karo sing saka Purwodadi. Ya, Niken jeneng. Mbak Niken menika putri Cina. Lho kok Cina? Sipit. Oh. Atos Cina. Nek awakmu? Aku. Lah nek awakmu ki tak biji Arab ora? Cina ora? Aku to? Nah. Aku iki genah Jepang. Lah kok Jepang? Genah dhuwur ta. Weh. Nek mendem. Loh, nek ora mendem ora kendel ngono kuwi. Padha karo sing ngempul. Monggo Mbak Niken. Dibawani. Bawa sik to Mbak Niken. Sik dites rek kendangnya. Apa? Deng tak tak tung. Coba. Tak tak tung. Tak deng. Ya aja congore kendange. Deng tak tak tung kae wis. Bapak. Ada ya luar biasa. Bapak tuku gedang. Ayo. Wah. Gedange tugel-tugel. Bapak ndak tuku gedang barang. Lah piye wong pancen kudu kok ya. Gedang tugel-tugel. Gedange bapak tugel. Oke. Gedang tak tugel-tugel. Ya. Ayo dibawani sih. Ngene iki lho Pak Pito ya. Kaya terus dipikir. Ya. Aku iki wis jenah yo, kita. Cethok. Cethok ditambahi mlaku. Yuk. Ayo kan dibawani ya. Aku kon rasah mulih jare. Ya iya. Besok bengi melu aku nek ya. Dienggo weden-weden tikus. Yuk. Bocah ayune ngono kok weden tikus. Ayo to, yuk. Ditembangi gak yo? Kula ki, Mbak. Ya ora. Miki kanggo Suki dadi tukang stand mic. Aku karo nembang karo ngendang to. Lah iya to. Ben Angel. nanjake angel pancen. Iya. Dadi ora anggere menungso iki bisa ngendang karo nembang. Ora kletot-kletot karepe lho ya. Iya. Cagake miki kowe nggo cagak mic kowe iki. Sugi sing kanggo cagak mic. Nah. Ya cekeli. Nah, ayo kanggo lirik sing terakhir. Aku ora yakin. Iya, coba diteter kadik dayane. Ora bakal tak sik balane. Lali ngendange. Ora bakal atiku diwangi. Si podang so. Pak Bambang tuku gedange tugel-tugel ceblok-ceblok. Angel ya. Luar biasa, tepuk tangan nih Kak. Wes matur nuwun semeneng. Dadi kudu apa kuwi bermain otak kanan kiri mau kudu nyambung ya. Antarane tangan kiwa karo tangan tengen karo cocot iku mau Heeh.
cocot ya kena. Cangkem. Cangkem. Iki mau ben bisa terjaga harmonisasi, menghasilkan irama yang luwih dites. Tong dudu black. Wah, iki. Saged ya, Pak. Multi talenta tenan iki. Black dudu tong. Iso ya, Pak. Aku mbuh. Ember. Iso ya, Pak. Ketoke bapake bakul rosok iki, Pak. Iso. Ngundang kok bakul rosok. Lah iso kita teng utong tong dudu black. Iya. Pak Bambang. Cek. Ya, coba. Pinter no, Pak. Terus, Neng. Iya, Dong. Pak Bambang tuku gedang. Kaya iso ta, Dok? Iso. Gedange tugel. Nah, piye? Pripun? Gedange tugel. Sik, engko gek kowe sing muni, kowe ndang ali ya sik ngono kok sing muni. Ya medhi kowe Wis ngepaske mik kok ya malah kon ngali sing apa melu-melu. Mesti sing muni cah iki. Lah ora enek Mas kuwi lho ora iso masang mic iki. Makasih ya Mas. Nomormu piro? Mikmu kok boros men to kowe iki? Lho ya tekek ning nggon kene barang. Mik iki. Nah. Iya. Sing mik ireng didekek wae, Kak. Ngene. Dekek nggon adahe. Oh iya. Aku Nah, ngono. Mik ireng kek nggon adahe. Lho. Lah kuwi kok petuk kancane. Loh, kancane piye to? Iki petuk lagi wireless karo wireless petuk iki lho. Lah, pikiranmu ra kuwi mu Lah mesti. potensione apa jenenge? Cilik kok iso Nanti ngerti. feedback iki. Iso ngerti mik. Feedback iki kok. Ketemu ya ora jagongan secindangan siji ndingkluk kok ya. Satru ya, Rek. Satru kok, Pak. Kegancangan tak rindik saka kadowan sarwi ngoceh elok kae tak suwon mbok aja ngeceh cencang kuning pikirmu komeng semat kok tangan yuk sleret ireng lah koyo pramuka nananise nah ibu bunga yen kakon nyanding sirane saya mandek saya ini nek mandek piye carane Oke Mas yo oke yo Senggak dhewe. Oh iso nganggo jenggleng, Kak. Jos. Sip le. Wangel le ngenten iki. Oh, angel. Nyuwara kalih ngendang niki wangel. Kuwi konsentrasine kudu dipecah. Siji ning tangan, siji ning lambe, siji ning bokong. Lho,
Kok nganggo bokong barang to? Goyange. Oh nganggo goyange iki mau lho. Oh. Kudu dipecah pikirane. Mancine wis pecah pikiranku. Masa wis pecah? Golekno Alteco. Enggak. Masamu piring kok kok. Dilem. Gen rasa. Masa wis pecah, Kak? Napa? Masa wis pecah? Anu, los. Oh. Los nganggo del apa ora? Apa to pecah apa to? Lah sing wong pecah kowe lho. Mi sing pecah apa to mi? Lah pikiranmu jare pikiranmu. Ya to muni pecah kono. Ho nyapa? Ya ho. Kowe cilik pecah. Oh alah. Iki kok nganggo sekaran sing anyar iki sapa ora? Apa? Sing slak-slak ngono iso. Tapi engko sing nyanyi kowe ya. Hah? Sing nyanyi awakmu ya. Ora kudu karo nyuwara. Wis sak padha tok. Sing kedua ya. Oh iya. Oke. Ya. Tos sik. Ki simak karo Pak Min Karang Pandan barang iki. Pak Min. Pak Min. Tanggane uncek kuwi lho. Oh nggih. Min kae swara apa? Kena suarane montor. Ayo nonton. Nggone abahe lho kuwi. Iya. Biyayune mirsani lho iki. Nggih, Mas Agung wae lah uga nonton saka Grogol Jakarta. Matur sembah nuwun. Ya, lanjut. Yuk. Jarene kae gitu. Jarene wis pecah. Yo. Ora pecah. Ora pecah ya. Syukur bisa. Pulang desa. Ngopo tanganmu dadak mbok samplukke rene lho. Anu, aku rumah sama apa kendang ketipung lho, Mbak. Ora. Wong salahe padha bentuke. Bentuke padha. Dadi wong kudu kreatif aja padha-padha wajahmu karo sapa? Karo ketipung. Yuk. Masa lanjutnya ya? Iya. Mangel lho, aku nyenggake malah lali kata-katane. Apa? Gara-gara sekarang iki mau lho. Sogok. Aku malah nyanyi lali. Lek, iki kene ra lali. Tenggak karo nyanyi iki ora iso to. Genah lirike wis beda lho. Lah iya. Lah iya piye? Ra iso. Lah ya ora iso wong nek tembange kok karo sogok. Witen aku kegawa sekaramu kok. Oh iya. Lanjut nih ya? Iya. Aku apa kowe? Sapa? Ngendang. Ya. Ora. Aku ngendang mosok. Apa tekan tangane ora tekan lho. Ngendang arep playon. Sesuk nggawa centong. Masa playon piye, Cek? Letak karo plung kan playon to. Coba nek ngendang piye coba. Lek uncek ngendang. Yuk kita tampilkan dari Taman Safari. Yuk. Kok Taman Safari ki kuwi kebun binatang lho. Ben ketoke adoh.
Loh, dadi rena-rene. Ngene ra tekan. Wong loro kena iso wong loro. Ya, tak dong. Ya. Tak tung. Tanganmu lho. Tak tung. Oh iya. Tak tung. Nah. Nah, ngene ya. Yo. Yo. Nang. Kuwi iki lho ya. Coba sik aja nganggo tembang sik. Tak tung. Tak ten. Awak dhewe nek kaya cah paut ngono ta. Enggak, kowe wong gendeng kono nek. Nembang jaket yang bagus ya. Iya. Jaket yang bagus. Oke, Kakak. Yo, ucek dari Taman Juruk. Nah, yo. Oke, Kakak. Oh. Nah, bagus Anake Anake sapa kuwi? Anake Pak Kangko. Ya ampun. Pak Kangko kok anak-anak garangan. Yo, bareng-bareng. Lu, ro, ji, Syukur. Mbok, kaya biasane kae lho. Bareng ki aku sing ngendang kowe sing nyanyi apa bareng vokale? Bareng vokale karo kowe ngendang Oh, bareng. Kur. Kur. Bilang dong. Ayo. Iya, sini saya kukur. Enggak mau. Katanya kur. Kur nembangnya bareng. Ayo. 1 2 3. Syukur bisa nyawang gunung desa ati aja dene ora ilang kone padha lara lapa. Wah, wis gara-gara kowe kah? Kowe ngendang karo nyanyi aku. Rugi geden-geden aku. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Ngono kuwi. Mulane Mas yo aku isih enom. Ha. Nek ngene iki sirah. Ngene iki ora apik ya. Walat ngene iki sirah iki ora apik. Ya ora apik kok mbok baleni. Contoh. Kok ngene ora apik. Kowe ngendang kene awak aku joget. Wah. Ho, HP ku grujuk wedang. Gak rokokku grujuk wedang. Apa-apa. Matur Pak Kangko. Masker grujuk wedang. Lho salah-salahmu dhewe sing joget kowe dhewe to? Lah nggih. Lah iya. Sing ndokok wedang nang kono mau sapa? Lah kowe dhewe kok. Oh iya ya. Napa niki lagune sik? Manut gitu. Ayo. Bapak menawa request monggo sing ngersake request lagon via YouTube saged via saged. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara ya. Heeh. Mangga. Gubuk Asmara ya. Nyun tolong ya Mas Punto. Engko rasah mampir. Anak lanang Tommy rawuh. Lah wong aku yo ning kene. Ah Mas Gading ra mbok salami sisan. Napa? Mas Gading. Wis tak WA mau. Oh iya wis. Ya enggak. Langsung buka saiki. Lu dalang yuk meneng ae to. Meneng ae pedak kok. Ayo. Ngenteni mesti. Aku deg-degan. Aku ora gayang aja. Kembarane Tata ya. Tata muji kuwi. Sida ngendang ora? Ayak ngilir nduk. Kok malah bubukne ngomah. Nyokek Mas yo nyokek yo. Asik. Terima kasih Mas Anto Pinastika, wartawannya ya rawuh. Iya. Nyokek yo Mas nyokek yo. Joget ke wayange Kesel. dalang kok kesel Asik.
Gone cakrak. Nyukek Mas, nyukek yuk. Enggak. Masuk. Yen liwat aku kelingan. Gubuk ae iki lho. Bedol yo ngejak. Yen tanggul eren. Senom kok buyuten. Ning cagak kebak tulisan. Warna abang kondang isih prawan. Jenenge Gubuk Asmara. Biyen kae tak nggo antum tresno tak dundung tambah pedet. Tak dudung. Tanpa bantal tanpa kosong. Kendangnya aja lali. Taman Asmara. Aku izin deh. Kae kebak. Luar biasa. Wiwit besok tumeka saiki. Gubuk kae kebak crita. Wayang wengi nganti kakek rino. Mas kowe sareng tekok je bismillah wae. Ndongae penting. Catetan sakjroning ati. Tatan muntur saya marani. Aku kowe dadi garwa. Margalene ning Gubuk Asmara. Tepuk tangannya mana lu Pak? Ngonekno, saiki dionekke sik jajal ngonek kendang piye. Muni. Tangane sak jiting ngono muni. Pak Bambang kuget-kuget ya iso. Iso wae. Dadal. Wah. Halo, Pak Bambang tuku gedang. Modar ora. Pak Bambang tuku gedang iso. Anu, Napa boleh? liyane Pak Bambang iso. Napa? Lah sapa sing mbok senengi liyane Pak Bambang? Ah, yo liyane Pak Bambang ya Pak sapa Pak Sugir apa Pak anu Pardeglok ngono ya kena to, Dik. Ora Pak Deglok iki apa? Pak Kerto tuku kertu. Wah, Pak Kerto tuku kertu niku pripun Pak Do? Loh, Takon dosene lek bingung. ayo. Wah, kuwi kreativitasmu. Ya ganti contoni dosene sik, engko mahasiswane yo kon ngetutke. Iso kok, langsung iso. Iso. Nunggang kereta medun kretek Kertasana. Wah, angele ndak kesele to teko Kertasana tuku kertu tuku. Kowe iki sapa ora malah jawab. Nunggang kereta medun kretek Kertasana. Wah. Aku seneng aku seneng. Oh wong edan malah gawe-gawe wong lanang. Aku kok ya tak jogeti. Iya. Aku latah kok. Awas ki anggere ngendangi aku meneh awas kowe. Wong latah. Cuman wong latah pokoke krungu apa ana dijogeti ya. Tak jogeti. Aja menek kendang genset muni mak jogeti nggih Mas. Oh, nanti ngenteke solar kok. Iya. Kok ayo liyane. Napa boleh? Anu. Apa? Terserah sampean kok. Pak Simo lunga Jombang. Edian lunga Jombang. Tak goceki kok isih meksono sing obah. Tak rapeti ngene lho kok. Kangger ngendangi aku awas e. Mboten. Kangger ngendangi aku meneh tak mek bojo lho kowe. Mboten.
ra katut. Ora ya weh. Dhewe kok. Anu, apa jenenge bapak potong rambut sing angel? Bapak potong rambut. Iya no. Iso ora? Pripun Pak Do? Bingung. Rambut. Ayo, baleni. Rambut. Ram. But. Rambut. Nah, rambut. Ganggu. Kowe lagi kayak soal lo jangel-angel. Yo, ditancake lho kendangane. Heeh. Dosen, leng nembang kene, nembang. Coret tayupan, gajah. Ayupan napa niki Pak? Pak Yung. Ah, apa-apa eneng kok lagune. Kowe sanggup ora ngendang tayupan? Pak Do sanggup mboten? Lho kowe kok. Oh niku kula gumantung Pak Do, mengke Pak Do sanggup kula nggih sanggup. Wah. Aja Wirang kula niku wirange Pak Do mengke. kowe nyokot-nyokot pado piye? Mengko tak dong, dang gendung, sret. Oh iya. He kok tret-tret. Weh, Go, tayub napa, Dek? Ya. tenan lho ya iki kene iki nggon dunia tayub lho. Nggih. Purwodadi Grobogan iki dunia tayupe kuat lho. Kuat. Kowe anggere iso ngendangi tayub awas kowe. Mboten. Lho kok boten piye? Nah, nggih, kula niku siap ngeten Dek. Ah, Ya. Ya anu sing nyanyi kene, sing nembang kene. Kon ngadeg kon jumeneng sing tengah. Asmane sapa, Mbak? Mbak Murni. Ya. Oh. Ya. Oh, lho, lagu tayub iki iso kendangane tok iso, lagu Bung Asmara ya kena ditayub iki kendangane. Lho ngono. Ora kudu. Ya. Ora kudu blejet kene. Ya. Iki sing nembang Cahayu lho. Ah. Sri Huning ya kena mesti Tuban. Lah nggih sing nembang ayu, sing ngendang niku nggih kula nggih ayu, terus niku cocok ta, Dek? Heeh. Ya cocok nih kudu sing pas. Sik takoni sik lagune apa, Nduk? Sri Huning. Sri Huning ditayubke kendangi tayub. Nggih. Ya. Buka celok nih. Oh iya no. Nah, buka celok. Nah. Ya siap, Kak. Ya. Huning mustika tuban laku tresno kang sabaya pati marang Raden Wiratmaya kanggo prasetya alan jati
singo ngono. Padha karo kanca-kanca iki lho Mas. Mas aku roh sindir aku ya demit aku Mas aku. Wajahku singereng ngono biasane. Nggih. Manis lho, kaki manis lho. Oh, kandhane. Masa aku lah manis. Tenan. Tak kaplok raiku. Raiku dhewe. Iya. Jan, ngene. Iki dites riyen apa mboten? Oh, ditesekno, ditesek kendange. Ah. Tang dudu black. Nah, ini coba. Kayak ngapa? Ah, wis. Rada dibanterke sithik miki anu kurang-kurang banter ketoke. Ketoke kurang banter ya. Nah, ini. Nah, yo balane tang dudu black. Nah, black dudu tang. Kendang kok ya iso omong. Ya, aku gumun aku gedang iso omong. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Nah, iya. Pak Bambang tuku gedang. Ning ndi? Lah iya nang anu no kertas ono. Lah iya. Ya. Ya. Sik sabar ya Mbak Nur. Edan kok ya apa-apa iso iki lho gumun aku. Ngandani kendang iki kok ya iso omong. Aja mau ngendang nyopet lho iso lho iki. Oh lah padahal raiku brangasan. Ora. Wis pokoke manis kok Nen, Mbak Eka. Ayo wajahku lho wajah little body. Hah? Apa kuwi mau little body? Silite gatel kelebon wedi. Bar mantai kula Pak. Piknik ping pantai. Terus pisan Mas. Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Heeh, iya coba. Dino dicukur gak butak ya rambutnya. Suarane piye mau? Pak Bambang potong rambut. Kok suarane beda ya, Kak? Iki ya rambut ning panggonane rambut beda ngono lho. Oh. Ana perangan rambut ya, ana ning muspaka, ana ning kelek, ana ning dada, ana iki kene iki dada mudhun sithik. Lah, terus rambut kentol. Kentol, ayo. Terus dhuwur dada, iya ta? Brengos. Brengos. Brengos alis. Kumis. Werna-werna. Akeh lho, wah seneng aku. Pak Bambang potong rambut. Nggih, niku wau. Iki ya iso omong. Piye coba apa iso omong coba? Lah iya, gak iso omong, Ding. Gak iso omong piye? Coba. Ngendang ya iso omong. Coba. Gak krungu. Kok ora iso krungu? Coba. Sik. Iki ya iso omong liyane kuwi kok. Piye? Oh. Ngerti pra? Wah. Ngerti pra? Ora ngerti. Apa kuwi mau? Iki kowe apa kenek telek? Oh. Iki ya iso omong iki. Pripun? Nah. Pripun niku? Aku kena telek sithik. Piye? Lah iya. Iki? Ora ngerti apa? Kocluk. Pantamu. Ayo. Omongan kutho. Oke. Yo. Anu, podangku neng ya, Kak? Nggih, wah. Menika pesindan hebat-hebat Mbanggun kaya sarjana seni. Heeh. Mbak Yayi. Sik dikenalke sik. Wonten UNS. Heeh, dikenalke sik, Mbak Anggun. Nggih. Dari mana asli? Saya dari Tulungagung, Jawa Timur, Padalang. Masih single, double, long set? Sudah punya calon. Calon? Alhamdulillah, ya. Melu seneng aku. Yes. Dari Tulungagung. Matur nuwun. Nglerek Yayi. Iki nganggo basa Mandarin ya. Selamat malam Mbak Yayi. Washahau tashu. Lho kok saged maksudnya pripun? Kok basa Mandarin? Lah aku mudeng no. Pripun ceritane? Omong coba. Omong, Dek. Washahau tashu. Baik, saya baik-baik saja. Oh, benak teko ya awakmu wis mangan bakso ngono kok iso baik-baik saja. Loh. Urungokno sik to, Kak? Urungokno sik. Coba mau. Tashu ni hao ma. Loh, baksone regane pira, Pak? Ngono kok iso baik-baik saja iki kon ndi? Niku sejarah pripun Mbak Yayi kok memakai bahasa Mandarin?
tekono dhewe. Lah, Mbak Yayi lulusan dari mana? 我是上的一大学。 Oh, kowe tahun ora lulus-lulus tase tak suwek. 上的一大学在首鲁，知道吗？ Ngerti ra? 首鲁知道吗？ Oh, nek aku ngerti. Pripun? Lulusan saka Universitas 11 Maret Solo Surakarta. Bener ora Mbak Yayi? 对。 Oh, kowe. Oh, kowe anak kethek, kowe. Kowe anak kethek, ke. iya, Ruk. Tadi kethek karo bro. Lah, wis sak omah isine ngonoan kabeh. Oh, Mbak Yayi saking UNS, jurusan bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Tadi memang benar-benar bahasa Mandarin. Jadi ora basa selengean ndak, tapi memang ada artinya. Luar biasa. Nggih. Lah kaya ngono kuwi. Sinden hebat. Kudu ditulodo. Nggih. Nggih. Aja mung nyinden tok, ning ya sekolah sing dhuwur kaya Mbak Eka, Mbak Winong ki ya ning UNS. Mbak Winong UNS. Wonten Fakultas Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Hebat. Nek Mbah Darsini? Mbah Darsini nggih. Oh, neng anu, kuwi nek awan kuwi kuwi neng komputer. Wah, teng komputer. Nek bengi, ya dikecekel terus dihukum. Ngomong-ngomong nyolong komputer. Bu Darsini kon riyen jaman riyen presidenipun Mbah Gondo Darman. Lajeng nate menika sawargi Ki Narto Sabdo. Nate Milan nggih Ki Indro Susmono nate dereng kowe. Lagi ya dalange wis meninggal kabeh. Heeh, mau kari presidene. Lah iya. Nah nggih. Sing disindani wis anu kabeh, sedo. Iya ta? Lah iya. Diwet-wet kuwi. Nggih. Mula tak kandhake mau ngarep. Iya ta? Engko nek sekirane baterene rada mleret dicas meneh. Kaya laku batu. Yo, Mbak Eka kaya ngopo? Nggih. Yo. Podang kuning. Seragentina. Kaya ngopo? Yo. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran golek sing tak sayang mubeng miteran aku goleki ora krasa esuk awan nganti Leyang tak sawang mencok ning empang bagian tak ricik saka kanduan sarwi hoteh dheweke ngaleh mencok
yo nyokek yo. Iso awan ning omah wis ora kerasan keluyuran hang goleki sing tak sayang mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan ganti wengi mane yen nganti kami nyawang kleyang tak sawang mencok ning apang kekancangan tak rindik saka katuwan sarwi ngoceh seweke uget-uget Yo tak sun kok aja ngece padha kuning agawe pikirku kowe seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakonen uget-uget ora bakal atiku kaki wong liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mandhe atiku sang saya ndadra son sanani son pekakulut terima kasih matur nuwun. Atur nuwun bangun Mbak Yai.